Apa nih Kang? Rene meneh. Mbok wong iki mbok yo ngomongi sing mikir Kang. Ya enek mosok kowe ngomong kok kerjane memang yo gedhi. 3 juta sedina, tapi omonganmu ki ora masuk akal lho Kang. Di kowe iki kok. Mbok yo ngomong iki mbok yo sing masuk akal. Kowe ngopo neh rene neh? Kowe ngomongi kayak kerjaan. Kerja apa neh? Alah kowe malah tak biacok tenan kowe engko malan. Mbok ngomong sing penak. Tenan apa? Serius. Kowe wingi ngapusi aku tak wantem sepatu tenan kowe engko, Kang. Ngomong apa? Arepe kerja apa neh? Piro? 4 juta. Kowe ora ngapusi iki, Kang. Kowe engko ngapusine malah tak antem lho kowe engko. Piye Kang? Bentang. Iki tenan aku ya butuh tenan ya aku saiki iki. Kerja apa, Kang? Tapi aja ngapusi tak wantem lho, Kang, iki, Kang. Ya wis, gelem. Piye? Kerja apa neh? Dereng tak wantem. Kowe iki lho, Kang. Mosok kon nguras segara meneh kuwi lho. Yuh.